Halo, Mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Sayangku aku turu awake sore. Yo, Mak. 7:30 turu. Tangi jam 10. Wis kol ayah. Turu maneh. Heeh. Iku kok ngantuk wae padahal awan panas sih ora iso turu. Bel tambah lembut. Apa sayang? Bel tambah lembut. Ngeriuk ya wingi panas ora iso turu gebakan. Yo ning kamar emang tak kancing. Terus mau iki 7:30 wong mak terawih lho ora mungkin ya aku wis kelakepan. Aku mlebu jam 8. Heeh. Dadi nang aku tak mlebu ora kuat ya. Kok kamu tak tangi iya. Tangi jam 10. Anget meneh ya, meturu meneh ya Allah. Tambah gilu-gilu. Ini nabi tangi. Mama pengen bawa apa? Ayah, aku iki ning perapatan ya, ono lepet. Aku tuku lepet. Ya. Mama, ora sadar gak apa-apa, bagi ayah mumpar mampir. Yo. Iki ngono, Mak. Dalane ro dokter, Mak. Oh, Bakal ditutup kabeh dalane kaku arep. macet. Tapi gua aku muter tekan kali Ya, bate. sayang. Oh, sayang, ora apa-apa. Ya. Hati-hati, dalane iki akeh wong mudik ndane ya rasane nggawa apa-apa. Rame, Mak. Ya. Dalane rame. Rame banget dalane sayang. Lah numpak wis banter-banter. Penyabrang angel. Iya, pancen, heeh. Tak lewat banding kok alon-alon ya. Iya, Mak. Iki aku ning perapatan kok ono berapa lepet dengan aku tuku lepet engko balik. Tuh. Lepet ketan ya. Lepet ketan gunyong ora ono lepet nganggo janur gunyong. Iya, iya. Iya sayang. Pokoknya sehat-sehat. Mama ya, Mak. Amin. Iya sayang. Sering bersyukur. Iya sayang. Harus sering main sama. Iya. Sayang selalu. Iya. Mak. Iya. Sayang. Aku dimaafkan sama kemarin sama Iya. Mama. Iya. Rambutnya Ya. rambutnya nganu, Pak. Dan dari CCTV. Oh, rusak toh. Mulakno tak miskal kok ora bersih. Iya, aku rawannya, Pak. Iya sayang. Oke, maaf terlalu malam. Iya. Ayo hati-hati lu, banter ya. Maaf. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Pokoknya sampai kapan aku sayang Mama. Iya. Iya. Sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sayang. Hati-hati ya. Sayang Mama. Iya. Engko mripet kali bandeng pok ya, golek sing aman ya. Iya, dalane kono tok, Mak. Iya sayang. Wis ditutup kabeh. Ayo iso nabrak. Iya,
Ora apa-apa. Iya sayang. Sayang mama. Iya, sayangku. Heeh.